Bismillahirrahmanirrahim. Layyinul khalifati wa syiddat. Utai sebab nerangno sifat aluse khalifah. Khalifah niku penggantine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa syiddatu lan sifat kerase khalifah. Akhrajal Hakim wal Lakai wa ghairuhu ma'an Sa'id bin Musayyab. Wonten sing maca an Sa'id bin Musayyab radhiyallahu anhu qala lama wulia semangsane den angkat dadi khalifah sapa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Khotbah mongko midhatoni sapa Umar anak ala mimbari Rasulillah ing atase mimbari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hamidallah muji sapa Umar Allah ing Allah wa asnalan ngelem sapa Umar alaihi ing atase Allah summa qala ya ayuhan nas. Ya ayuhan nas eling-eling manusa. Ini saat temen ingsun kon alim itu, teman-teman ngerti sapa ingsun, anakum sak temene sira kabeh untuk nisuna iku ngenali sira kabeh. Kowe ngenali sira kabeh mini sange ingsun siddatan ing sifat keras. Wa ghilzatan lan kasar. Aku iku roh, nah aku cara kowe iku kasar ya keras. Iki rumono tenan iki ngaji niki kersane jenengan duwe ruang istihad iki. Ora sithik-sithik muni sunah Rasul lan karo karepe. Tapi di sini muni sunah Rasul tapi buatan roh nopo. Pokoknya intinya nanti di ngaji ini ada cerita gini. Kata Umar, saya tahu betul bahwa Rasulullah itu pemaaf dan Rasulullah itu santun. Tidak main pukul, tidak main misoi wong. Tapi masalahnya Nabi sifatnya wis halusan. Nak dipisoi wong menengahe, nak dilarani wong menengahe. Lah nek aku ngono melok ngono tenan berarti wong kafir encak-encakan. Jadi Nabi ben halus ngono ten ana sing misoi Nabi tak badak. Dadi ra ono sing wali cara pikirane dinten. Jadi misalnya Nabi wis ra kedunya. Umpama Utsman gak kedunya ra ono sing nyumbang. Iku nunjukno ndak semua wong sing muni sunah Rasul persis iku bener malah ben. Karena konteksnya memang harus beda. Makanya kata Umar, aku ku roh Nabi ku alus, dipisoi wong yo menengah. Lah nek aku melok alus, Nabi digoncak-goncaan. Wah, mulane aku ngawal Nabi biman dilatih sayyidil maslul. Aku kok pedang sing dibundus. Jadi wong sungkan Nabi mergo aluse, wedi aku krana kasare. Dadi akhire Nabi aman paham. Iku jenenge istihad. Kita dudono takdir. Mulane ana kiye ora kedonyan kowe do melok ora kedonyan kok melarat masal paham. Nek melarat napa? Nah, repote pas masal kiye ini kuat mergo ilmune kuat kowe ora kuat. Utek elek bugul-bugul. Gimana pas puasanya gue nopo, gue itu orang kuat suwe paham gitu. Ya Yohanes, ini saat temen ingsun kon alim tu teman-teman ngerti sapa ingsun anakum tak tenge sira kabeh tu nisuna ngenali sira kabeh menyita ingsun sidat ing sifat kasar wa tunggu kanan ya terjadi kasar. Wadali kau te mengkono-mengkono hilgoti. Kenapa saya kok kasar? Di rumah ini teks asli pidatone Sayyidina Umar. Kenapa aku kok kasar, ngambil sikap kasar? Iku ngene, ani sak temen ingsun kuntu ana sapa ingsun ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa kuntu lan ana sapa ingsun ku abdal ku kawulane Kanjeng Nabi, wa khadimahu lan budake Kanjeng Nabi. So aku itu memposisikan diri jadi khadime Nabi, budake Nabi. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi ku kama qala ta'ala kaya oleh gambarno sapa Allah, oleh dawuh sapa Allah taala bil mukminina raufur rahim. Utai Nabi ku sangat halus, sangat santun. Fakuntu mongko ana sapa ingsun benaya dehi ana ing ngarepe ngersane Nabi kaptai dika dene pedang almasulu kang den unus. Mergo nek Nabi ku alus dipisah wong ya meneng ae nek nganti aku ra posisi kaya pedang ngger wong wani misoi Nabi. Kok nek Nabi sopan Umar sopan terus wong kabeh ayo misoi ae. Pendereke yo bento pisan. Nabi ne dipisoi meneng wae. Meneng ae. Lane nek Sayyidina Umar fakuntu benaya dehi kaptai fil maslul kaya dene pedang sing dibunuh. Illa ayuh midani kecuali yang to mensarungkan sopan Nabi. Ngono niku sarung pedang ningsun awian dani utawi sopan Nabi ningsun an amrin sanging perkara. Fa aku fa mongko mendhok sapa ingsun. Wa ila kalamun ora kodang itu mongko maju sapa ingsun alam nasi ngatasé manusa limaka nilayinihi krana posisi sifat alusena. Falam azal mongko ora sing-sing ingsun ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala dalika ing atase mengkono-mengkono aku kasar Nabi alus. Wa ala dalika rujuke kauni hildotan wa kauni Rasulillah raufar rahimah. Wa ala dalika rujuke aku terus kasar senajan tuh aku yo ngerti Nabi ora tau kasar hatta tawafahu. Sehingga mundur tinggu ing Nabi sapa Allah Ta'ala.
wa wa halate nabi andi sang ingsun iku rodin iku rido. Lalu cune nabi alus lah naro aku kasar ku rido, cocok ya. Repot. Iki kesaksiane Sayyidina Umar. Dikata kiai ngoten niku. Kiai ku juga, tapi nek ana santri juga ya seneng wae. Malah nek santri ini melarat susah waktu kok kembali cung. Mereka macet tenan karo hukum sosialnya napa? Macet. Wa wa halu ta nabi andi sang ingsun kurojen gurito. Walhamdulillahi ala dzalika katsira walhamdulillahi kabehane puji dari kagungan Allah ala dzalika ing atase mengkon-mengkon kabeh katsiran kelan akeh. La wa anal te ingsun bi iklan sifat katar ingsun wa anal te ingsun bi iklan sifat katar ingsun bil dotiku adu dadi bejo ingsun. Justru aku to parek pangeran yang mergo nganggo sifat katar. Ngaten nggih kula ngono tenan niki kula niati sanging dalem kula itu kan sinau kitab niki kitab Hayatus Sahabat. Nah, kitab kula ditunggal. Karena Hayatus Sahabat itu ada yang 3 jilid, kula kerja seri yang 3 jilid. Ada yang seri 1 nopo. Niki nanti kitab kula jilid 1. Dan saya sama-sama punya yang seri 3 jilid maupun yang seri 1 jilid. Ngaten niki kula ngono tenan nggih. Zaman akhir kata tiang titik-titik mulai sunah nopo Rasul. Dan mereka memaksakan persis seperti Rasul. Itu keliru. Sunnah Rasul itu tidak harus kita niru seperti itu. Yang benar adalah tambal sulam. Kalau Nabi tidak bisa melakukan itu karena status Nabi sebagai Nabi. Justru kita yang tidak Nabi itu lebih longgar. Wong salah ya pantas. Wong orang apa? Nabi. Dan itu yang dilakukan Abu Bakar, yang dilakukan Sayyidina. Saya ini wong salah kaprah di muni sunnah Rasul. Arab paper. Anak karpe persis misalnya poligami sunnah Rasul mergo Nabi bojone songo misalnya. Lho kan ampen persis Nabi ku wayo ngenteni bojo pertama mati. Kabeh ahli tarikh sepakat Nabi ku wayo sakwise garwa pertama mati. Apa saiki sing poligami sunnah Rasul ngenteni bojo pertama mati? Lho Nabi garwa kata sakwise Sayyidah Khadijah kapundhut. Nek poligami persis berarti ngenteni babon pertama nopo? Atau mata ini mati. Tapi tidak juga kan yang poligami juga tidak nunggu mati. Tapi muni anu. Benar. Jadi kalau memaksakan persis itu pasti tidak bisa. Paham ya? Ini kalau terang rumah tenang. Ini rumah tenang. Ben sampean tahu bahwa niru sunah Rasul sing dadekno ridane Allah itu tidak seperti itu. Ini rumah tenang. Dan saya hanya ngomong yang disepakati ulama. Saya tidak subjektif. Ketika Nabi ini awalan jadi Nabi, niku dakwatuhu sirr. Wong roh kabeh Nabi dakwatuhu sirr oleh berjuang sembunyi. Walhasil nganti Nabi itu ngersula mergo anggere wong kafir wani misoi niat membunuh menyakiti sahabat. Sama nanti dikani jenenge bapake Ammar. Dia keluargane Ammar bin Yasir. Iku matine dipateni tiyang kafir teng Mekah. Tak ibuke Ammar. Mateni niku ngeri. Ngene kan dadi guweni diurupno mbek wong kafir. Terus kon mateni mbek awake. Iso bayangno geni kok kon mateni mbek napa? Awake akhire mati. Ammar bojone Ammar. Sing Yasir disiksa termasuk Bilal. Bilal bersama dengan Abu Bakar. Padahal itu terus menerus. Akhirnya kanjeng Nabi ku ngenes. Iki kowe ora usah tersinggung Mustafa ngenes. Mergo pendereke Nabi wong alus-alus kok Abu Bakar. Kaya kula di penderek Mustafa, tukaran lawani, donga. Walhasil akhirnya Nabi ngenes. Barang ngenes mlaku-mlaku Nabi ning pasar Uka itu ono preman. Ya Umar ning. Dekne iku preman sing entuke mangan nak menang gelut. Sampai menang gelut untuk upah ya, terus iso mangan. Terus dari Nabi, wah iki muga Islam ya kondang. Perkarane tukang nopo? Dari mulai Nabi donga Allahumma aizal Islam di Umar. Muga-muga Islammu mulya mergo napa? Jadi dibalik Nabi itu aluse ngono ternyata butuh tukang nopo. Lho iki cerita tenan. Walhasil akhirnya Umar tok napa hidayah? Hidayah itu dino kemis. Enggak tau roh tarik tel ulang. Nabi dongane rebul hidayah dino apa kan? Walhasil Umar masuk Islam singkat. Barang masuk Islam, pertama badhe masuk Islam teng daleme Zaid bin Arqam. Niku dari Arqam. Teng dari Arqam ora ono wani sing buka. Mergo Umar mesti ape mateni Nabi. Akhirnya saya Hamzah bin Abdul Muthalib. Ya Rasulullah yang buka saya saja. Jika Umar macam-macam, saya siap perang tanding dengan Umar. Kata Nabi ya.
Akhirnya dibuka Said Hamzah. Nah ini supaya cerita bahwa alusnya Nabi tidak perlu buat tiru. Dalam konteks yang tak perlu ditiru. Karena kita ada Nabi. Hari Hamzah Umar datang, ya Umar kalau kamu ingin menyakiti Rasulullah, langkai saya dulu. Tidak, saya mau masuk Islam, kata Umar. Di Muhammad, di Rasulullah, di Rasulullah. Hasil terus dia masuk Islam. Pertama masuk Islam, dia usul ke Nabi-nya. Ya Rasulullah, kok delik barang Allah. Wong kafir batil, wani terang-terangan, dengan benar. Ini apa-apaan. Terus dari ini, jadi Nabi lagi, urasi yang Rasulullah itu disakiti Umar. Sekarang ini wong kafir mayoritas. Tapi tetap pulau bukan terima. Orang kebenaran tak ada. Kira tenang, Umar metu bocah pedang, marah Umar Abdullah. Sampai macam-macam dan Nabi tak pating. Marahnya Abu Jahal, apa tokoh-tokoh kafir. Akhirnya kemungkinan orang kafir sing delik. Iku bukti apa Umar seperti Nabi enggak kan? Kalau persis Nabi kalau delik. Berarti saya ini sunah Rasul sing delik apa sing kaya Umar. Nah ini berdian cerdas. Nah makanya saya tidak Umar lucunya Nabi wa ani rodin dengan sikap sing berbeda dan Nabi ridho. Ya Pak Kiai juga Pak gampang. Kiai juga itu lah di murid podo diundi. Padahal gak ngalim, karwan ngalim kena kondisi kiai. Nah ngalim kan Mas nak juga ngalim kan iso dadi kiai, orang ngalim juga. Kondisi opo. Mana ada dia itu juga kok seneng di murid juga perkara ini tambal sulam. Lha ya Nabi itu juga tenang di murid Sayyidina Utsman suge-suge sahabat itu Sayyidina. Kok dadi donatur tetapi sinten Rasul. Sama nak ceritanya, biru rumah. Pertama Nabi teng Madinah, itu wonten sumur sing asrep, namun jenis biru rumah. Itu tidak ada yang kuat beli. Padahal Masjid Kuba itu bisa hidup bergantung sumur teng rumah. Niku regane 4.000 dinar. Padahal saat dinar saat ini sekitar 4,4. Nah 4.000 dinar pirang atus juta. Tak gram ini gitu. Tak dinar itu kan 4,4 gram. Niku 4.000. Niku diumumno terus sampai Nabi dilelang. Mayat sari mini biro rumah falahul jannah. Sing kelar nebus biro rumah. Engko digo bojone wong Islam falahul. Oke menengae musofa-sofa kira-kira menengae supaya beberapa kru. Ya kru mulai dia menang. Dilelang. Akhirnya Sayyidina Utsman rawuh. Ya Rasulullah, apa perjanjian itu berjalan untuk saya, berlaku untuk saya. Untuk Utsman itu mantu, jadi jangan-jangan perjanjian itu tidak untuk keluarga. Dari Nabi, naam, kuelah yo, masuk perjanjian itu. Dari kanji Nabi, iyo, tapi ada syaratnya. Fayaku nudila uhukadila ilmuslimin. Itu hebatnya Nabi. Tapi ada syaratnya, engkau naik sebuah tubuh. Status wong sing nimbo, atau hak memakai itu sama persis. Macam gue sing tubuh, hak sama persis iki jenenge payaku nadilahu kadila ilmu. Terus dari Sayyidina Umar, Sayyidina tapi betul, apa betul harganya itu swarga? Dari kanjeng Nabi yo, palahul kan. Akhirnya itu sebut ben 4.000. Iku peng 4 gram 4,4 peng 4.000. Nah, tak gram itu bener. Kalau cerita apa itu kan begitu. Malah ya meja tuh sudah itu meja. Kalau orang tahu di bendera yang miliar, mereka nabi rapopo pak. Pan ini wonten kiai bulan bekulo. Dia megang ini kita nyata. Apa itu tanah? Terus dililang juga. Toko yang gelem tubuh jadi amale ini tak protes. Kiai saya kira oleh ngelelang niru nabi. Tapi apa sesungguhnya nabi yang ngelelang sing kelar tubuh masalahnya rawani munifalahul jannah. Ngpodo ra jelas. Gus tangkemmu, lho ora tenan, maksudnya nak nabi wani jamin falahul. Mergo nabi duwe kontrak mek pangeran. Terus saiki mulane kok kula ngiyai mau tenanan, mergo kula lara iso jamin falahul. Ya kok iso jamin nak ngamal apik wae, apik ora elek ngono to, tapi kan gak iso. Gak iso muni napa? Falahul. Tapi intinya, kalau kita pengen lurusno, sekarang tuh banyak dididik muni sunah rasul ini salah. Sunah rasul itu tidak seperti yang mereka bayangkan kudu persis Rasulullah. Banyak khalifatul Rasulillah muni sunah rasul, tapi orang persis. Tapi Nabi kan benar.
Mereka malah jadi tambal sulam jadi silang. Paham ya? Paham ya? Jadi kayak dewe dinten Sayyidina Umar. Kowe ayo roh dhewe nabi walu sing ngono, dipisoi menengae dipapakno menengae. Lah nek aku ngono pisan nek wong kafir enggak ni. Mulane aku posisine kat saifil maslul, koyo pedang sing di. Tapi sampean niru mek kula aja ngoten kula ra nabi biasa mawon. Maksudnya iki cerita kula mau nglurusno betapa menawi sunah rasul kudu proporsional. Kudu ana sanate ana kisabe, aja nganggo pahame tiyang. Yang paling gak sinaune sing akeh lho. Mesti sinaune ora akeh tapi gue ke sithik-sithik nopo sunah. Betul Kanjeng Nabi. Tentu yang paling tahu tentang Nabi itu sahabat. Ternyata sahabat tidak selalu pakai seperti ini contoh paling gampang yang dilakukan Abu Bakar. Ini ruang tenang. Nabi nak di duwe, anggere ono njaluk dikai. Jadi nak sing rai gede senajan to duwe kecukupan njaluk ya dikai ben. Kowe ora urusan Nabi. Karena Nabi tidak manajer. Beliau orang akhirat, duit orang penting orang jaluk ya. Dikai, ora urusan. Bahkan Nabi gada wedhus mabinal jabalan niku ana wong desa, ya Rasulullah, wedhus kok kathah ngoten. Kowe seneng jare Nabi. Iya, pek kabeh. Wah, akhirnya sahabat Ansor komplain, sing melok perang rantok, sing ra melok. Jadi Nabi kan ada manajer, ya ora urusan. Bareng sahabat Ansor protes, Nabi le jawab enak. Ngomong di desa bar tok wedhus iku mulai. Kok kepingin entuk kue mulai bawa aku Rasulullah. Kau aku mulai malah kue wong Ansor orang Medina. Kue milih wedhus bawa aku. Kau milih jenengan pun wedhus iki yang lain. Lho logika ngono cara manajer bank ya dipecat to teman. Wong wedhus dibandingno, kue milih di wedhus sampai aku. Yo itu Nabi. Logika yang dipakai logika akhir. Jadi cara Nabi misalnya kalau wis sholat jamaah mbek Mustafa, bojomu ke jamaah mbek aku alhamdulillah. Ora tau dikeki duwe. Iku Nabi. Angger tambah sing terkep jamaah tambah ora tau dikeki. Nek sing rapati jamaah kita do bali sampe dikeki. Dari alatane Nabi. Iku senenge aku perkara tak kei duwe. Lah iku wis seneng ati perkara jamaah. Lalu itu sing jamaah terus protes. Wong sing terkep jamaah ora tau mbok kei. Dari kanjeng Nabi. Lho, rumah saku kowe terkep jamaah iku imane ora gantung duwe. Akhirnya apa? Gimana nopo-nopo? Itu manajemen Nabi lucu kan? Lah ketika era Abu Bakar, uang itu dikelola di Baitul Mal. Itu semua sahabat juga protes ya Khalifah Rasulullah. Kenapa Anda memanage uang tidak seperti Rasulullah? Mergo di-manage. Di sing butuh dikai senajan ora njaluk, di sing njaluk senajan to njaluk ora dikai nadene dianggap cukup. Diprotes ya sahabat-sahabat. Terus dari Abu Bakar enak. Dua Rasulullah. Muhammad itu Rasulullah. Manajemennya keliru lah cara dunia tetap baik-baik saja. Aku ora Rasulullah, rasional deh. Aku gak Rasulullah, manajemennya kudu napa? Nak Nabi ben ngono lah wong dekne napa? Rasulullah. Dekne dipimpin langit. Mesti cara dunia keliru lah tapi cara langit ben. Makanya sahabat baik-baik. Tapi aku ora Nabi, jadi tak pimpin rasio. Apa Anda berani bilang kalau Abu Bakar tak mengikuti sunnah? Padahal Nabi bukan gada Baitul Mal, Abu Bakar gada. Jadi bolak-balik tidak semua sunnah Rasulullah itu seperti Rasulullah. Buktinya Abu Bakar ngelola uang pakai nama Baitul Mal. Sama seperti Umar ini. Beliau tahu kalau Rasulullah itu lain, orangnya halus, pemaaf. Tapi ya Umar ngambil sikap, boleh keras. Tapi Umar bersaksi, lucu nih Rasulullah itu seneng, hatinya lagi. Paham kan, eleng-eleng. Jadi kan awal aku ya kayak Umar. Tapi kan gue pedang alam itu, saya tidak kepengetan, Pak. Iya, tawa itu. Iya, tawa. Nah ini kalau lurus normal, ben proporsional. Jadi wajib ikut sunnah Rasul, tapi termasuk sunnah bahwa Nabi ngakui yang berbeda. Bahwa Nabi ngakui pilihan gaya hidup Umar, pilihan hidup gaya Abu. Padahal tidak seperti nah, mergo fungsinya kita tambah lepo tuh mana yang kurang ditambah. Cara tani kita subsidi silang. Ini ngori tenan ya. Cara Nabi ditiru persis sahabat ra kerja kabeh niru Nabi. Wah, ya kuat wae. Rusak kabeh tatanan luar kacau kabeh. Wa ana bi'at. Sumakum tu mongko nulis jumeneng ingsun dalil kalma koma ing ngono panggonan maaf Bakar radhiyallahu anhu. Khalifah Rasulillah iku dadi pengganti Rasulullah badhe sawise kanjeng Nabi. Wa kana lan ana apa sakniki kot alim teman-teman ngerti sira kabeh dikaro ing dalem
lomane Abu Bakar. Wajah hilan alus Abu Bakar wali niki utawa wala ini hilan alus Abu Bakar. Podo bareng Kanjeng Nabi digenti Abu Bakar, ternyata Abu Bakar ya alus. Dipisoi wong ya meneng ae. Mulane Abu Bakar ya keras meneng. Pakun tu mongko ana sapa ingsun qadimawi dadi qadimi Abu Bakar kasaifi kaya dene pedang bene adei. Kang antarane ngarepe Abu Bakar. Asli itu nyampur ingsun sidati ing keras ingsun gilingi lan alus Abu Bakar. Illa ayat takut gambar kecuali ento mati sapa Abu Bakar ila ya maring ingsun patu mongko mendhoko ingsun. Wa ila kala menora kok pintu mongko mati sapa ingsun. Saya aku nak ambek Abu Bakar ya ngono iku. Nah dene gak ngloroi baca tak buat wong sing lawan Abu Bakar. Nah dene ngarang ya aku nurut ngaku budake aku kondi. Salam ajal mongko ra kicir-kicir ingsun ala dari kang ngatasé mengkono-mengkono kabeh hatta tawakkalullah. Tiga munduti engkak Abu Bakar sapa Allah taala wa te Abu Bakar ani sang ingsun kurotin wong sing rido walhamdulillah ala zalika katsira walhamdulillah kabeh puji lillahi kabehane Allah ala zalika ngatas mungkon-mungkon kabeh katsira wa ana te ingsun di lawan iki kok atiku bejo maksudnya Abu Bakar ya contoh kiai saiki paling gampang ngeten kiai kuno ora jadul ora iso komputer gagap napa teknologi. Nama yang ngaji jamaah ana santri dolan komputer ngamuk. Bocah jamaah malah amet dolanan komputer. Bareng wae ge surat-suratan pondok. Bingung. Endi cok sing biasa main komputer. Di kampan akhirnya. Mulane terus nawae nakal mengerti kira-kira manfaat ku ati golek dhewe mek kiai. Bareng sing sregep jamaah kok ngarep iso ngetik cok. Mboten saged. Iso ngeter surat kecamatan. Mboten. Sing biasa jamaah itu golek. Wong kae uripku tetep keweleh, paham napa? Mulane biasa mawon, murid teruken Pak Tompo ae ora tambah weleh. Engko ora ana gunane sih. Mergo iku ilmune Kanjeng Nabi. Dari Kanjeng Nabi itu ngelola sahabat ndak semuanya seperti watake Rasul. Tapi Nabi dikelola secara apa? Iku Umar saking pintere dene pokoke gawe sikap sing ora ono sembarane. Jadi Rasulullah wis apian, Abu Bakar apian. Nah aku apian kenaan musuhe Nabi, pikir aja. Nah aku apian kenaan musuhe Nabi. Mane dhek sikape ngoten. Malor ngidul go pedang, jamaah beto pedang. Liyane beto-beto. Dene terus. Mlaku-mlaku mek Nabi wae salat beto pedang. Oh, pokoke ora penting-penting go pedang. Tapi manfaate gede tenan. Sampai umpama Nabi niku sing dianggep Nabi niku umat. Iku dawuhe Nabi. Saking seringnya Allah benerno sikape Nate Nabi teng Bani Nadir. Mau perjanjian damai. Nabi rawuh. Ambil Umar mari go pedang. Ternyata ning kono iku ana satu pegunungan sing wis didesain nggo nikam Nabi. Di atas gludungi watu mbek wong-wong kampung. Ternyata di luar dugaan Nabi ronone mbek Umar go pedang. Waduh berarti itu. Jadi kasare Umar berkali-kali nguntungno sinten? Kanjeng Nabi. Pikirannya kan Nabi Abu Bakar sewani, kemudian Nabi Bilal wani, kemudian Nabi ngajak Allah. Artinya berkali-kali Nabi itu kalau riskan dijak nih, Umar. Mana kalau pulau numpuk, kan wani mati kan? Tapi kalau nggak ini kalau menurut jadi jangan kira sunnah Rasul terus Nabi alus ke melok, alus Nabi juga ke melok apa? Rasulnya melarat mata lalu mata, akhirnya musuhnya, ya ura. Itu orang Sayyidina Umar, itu tentang kitabnya. Sebab sampai niru persis dia, kalau gitu tentang kalau ini cerita ilmu mawon, kita sampai angan-angan apa biang. Apa niru aku ngalimnya wae, malah apa tuh? Sampai niru seneng duit, kalau sampai barangnya luwe ringan. Kalau meniru bergerak, niru ngalimnya kangelan. Niru apa lagi Quran kangelan. Apa hadis juga kangelan. Ayo, paling gampang gue kan jiwa tak seneng duit kan. Iku wae terus. Lho nak senenge ra kangelan duwe nek sing angel. Lho nak senenge duwe rasa diajari seneng kabeh. Sing angel napa duwe? Ya tapi meniru maru ora angel. Ya pokoke temen-temen ya istirahat lagi. Napa istirahat napa? Kalau suwon sangat ya, jadi boten baik titik-titik mulai sunnah Nabi tapi ora proporsional. Kabeh sahabat napa iki? Niku masyhur. Niku sampai orang marah itu di loroinya, dan ini ditanyakan. Nabi itu punya satu baju yang khusus untuk Jumatan.
Mulane nek Jumatan niku khotib disunatno nganggo klambi andalan sing warnane polos, nah iso putih. Walhasil ada seorang janda yang ini dermawan. Niku nenon baju riyen kan boten enten pabrik ra ono toko klambi, nenon baju khusus Rasulullah. Bareng ditenun Nabi ganggu niku ganteng dari sahabat-sahabat tak belum pernah lihat Nabi seganteng itu. Mergo selawate Nabi ngau klambi elek, ngau klambi apik pas Jumat. Lah sira ono sahabat sing yo Arabi ya Rasulullah, atini juga zakat. Kulo boten nate juga jenenge apike ngoten. Nabi aku lagi bisa yo ben Nabi kan. Dicoplok terus aku jebol. Wong Arab kalau kan telu, dadi dicoplok itu ora blosor koyo roket boten. Wong Arab kambine minimal telu. Kaos dalam terus klambi hem biasa terus nembe nopo ju. Apa Nabi dicoplok sik enak. Sahabat itu nyalano di Arab tadi. Qad alim ta annahu Rasulullah la yas'aluhu ahadun illa aqahu ya. Ku ya yo roh watake Nabi. Agrono wong jaluk mesti dikene kok mbok jaluk kok mentolo. Dari sing Arab enak aja. Iku mumpung ana kesempatan jaluk. Iku sampeyan tak wasiat aku mati dadi kain kapan buka ora kasar. Ben malaikat wedi perkara nang bojo bae napa. Dadi wis dadi mitos ning sahabat, malaikat iso diweden-wedeni bojo bae napa. Lha boten niku tenang. Ya Nabi ya tenange dikekno. Akhirnya Nabi Jumatan kedua nganggo klambi suwe men sekarang sing. Iku Nabi. Saya kira itu. Ya, saya ini misalnya Jumatan nganggo biaya budak Jumatan jalur wong kok mikir ten. Karo dene yo ora medeni malaikat kok sarone. Bodho ra dilate, bodho napa? Pancen maksud iki cobae Nabi ini masuk. Sampai tiang munafik ini ono tenan. Abdullah bin Ubay bin Salul tiang munafik. Niku duwe anak soleh, namine ki Abdullah. Jadi Abdullah bin Ubay bin Salul itu boleh apa munafik. Tiap hari itu maki-maki Nabi minyak Nabi. Tapi waktu semono dia bebo jamaah dengan Nabi ini disebut apa munafik. Niku pas dia nyampe mati. Niku putrane sowan Nabi, putrane santri soleh. Ya Rasulullah, kulo suwun jenengan rawuh teng jenazah Abdul, bapak kulo. Jenengan pirsa piyambak, piyambak ini munafik, tapi kulo suwun jenengan rawuh. Kata Nabi yo na'am yo. Terus ini juga tak ada. Kulo paringi juga jenengan. Tak gini bungkus bapak kulo. Mereka yo keyakinane nak dijungkus juga Nabi mungkar nakir nopo. Trik-trik melawan nopo. Mungkar nakir itu gampang, mesti iki. Ngono gampang tak wae resep ben ape mati tuan kulo. Ngadepi nopo? Sing masyhur hadis-hadis sing mutawatir sing masyhur lah. Hadis-hadis sing masyhur di surat Al-Baqarah. Wong sing apal surat Al-Baqarah mungkar nakir rawani nyet sampeyan delok di semua tafsir termasuk tafsir nomor Ibnu Katsir. Mulane surat Al-Baqarah zaman Nabi Sugeng nyebut surat Al-Waqiah, napa Al-Waqiah. Mane apal lo. Nabi dawuh salah guna ayatan fil Quran tujadilu an sahibiha hatta taqadahu ilal jannah. Ning Quran iki ana surat mau 30 napa? Iku siap berdebat ambek malaikat sampai ngantarkan dia masuk. Jadi surat paling mokong surat Al-Baqarah, ya surat Mulku nih sing awal sepinten sama iki. Kalau Hamzah apal mulai cilik, jadi cara habitatnya pun sama apal tua pas apa ngasih malaikat wis lali, wah kesempatan. Mereka tetor dulu wae lali ora digertak no. Karena kalau apal mulai cilik, tangi turu wae eling, jadi kalau ora kuwatir lali, Pak. Apalannya aran digertak kan. Hilang kan. Niku dawuhe Nabi. Kalau hasil suatu saat ana wong mati ini dosane kathah, tapi apal surat napa? Wah itu sampai Mungkar Nakir berdebat. Barang apa dituruhi Mungkar Nakir. Surat Al-Baqarah itu menjelma sebagai orang. Dia Mungkar Nakir, itu cek bintone. Aku ini kalam wong. Nak kue nyekso saya ini, podo karo nyekso aku. Dari Mungkar Nakir kan bareng ngerti itu surat Al-Baqarah. Saya tahu bahwa engkau kalam wong. Alim tu anaki kalam wong. Tapi masalah wong ini dosanya akeh, kudu tak tutui. Terus dari sisi latar masalahnya aku ning jero nek nutuk iku kena aku. Ngoten iki cerita tenan. Mulane darane itu dia dulu berdebat. Lah iya tapi masalahnya wong iki ahli maksiat, aku ditugas kok nutuki pengen. Lah tapi masalahnya aku ning jero nek nek nutuk iku ya kena. Bareng debat
Kan gak ono sing lerek. Akhirnya malaikatnya ngalah. Ya sudah gini saja. Kowe matur ning pangeran. Aku kan nutuki wong iki ya diutus pangeran. Paham? Aku nutuki wong iki ya diutus pangeran, pancen prosedur standare nek ana maksiat. Tunggu. Malaikat kan gak gelem mikir kowe prosedur ae. Yo wis, akhirnya surat Al-Baqarah matur pangeran. Jare pangeran, gawe pangeran, kenapa kamu kesini? Niku lho, Gusti jenengan di malaikat itu pacul tenan. Mosok kula teng tiyang niku badhe disiksa. Ya tapi wong niku ahli maksiat. Tapi masalahnya kula teng jero nek Gusti. Nak pancen jenengan boten nyafaati tiyang niku, kula berhenti dadi kalamu sak lho. Oh, pangeran dadi intimidasi. Jadi kula boten kalamu wae. Kula pensiun dadi napa? Dari pangeran yo ora ngono, isfa lah. Yo wis kowe berhak napa? Nyafaat. Akhire wong ku dituntun nganti sok suara. Itu termasuk fadilah surat Al-Baqarah. Melani surat populer Al-Waqiah. Sebagian ulama darane Al-Munjiyah, surat sing iso nyelamet. Melani populer, ora apal Quran terus apal napa? Itu dalam kitab dianggap pantas. Timbang apal 30 juz. Ada ngapalan apa? Tolong ayat. Ini tolong ayat sejarah apa lagi lalu? Artinya ternyata malaikat itu bisa ditakut-takuti. Intinya kan kira khawatir cerita-ceritanya mungkin nggak mungkin akhir seru. Ternyata bisa apa? Ditakut-takuti. Mana gini? Kita boleh. Jadi sebenarnya amal tenan kan. Kalau tabara ngomong, masalahnya keriting ini apal pulau. Iya tapi keriting ini nakal. Iya tapi masalahnya kulo keriting ini apa? Kulo. Kita debat. Lewat kan tenan ini. Jadi ternyata malaikat dia gampang juga. Nak lo malaikat ini. Gising masyur ya keramatnya Sayyidina Umar. Ini masyur tenan yang para wali ini. Sayyidina Umar pas kabun jadi malaikat mungkar nakir bagi gertak. Sebelum digertak. Mungkar nakir kamu tahu berhadapan dengan siapa? Tidak tahu dari mungkar. Aku iki teman dekatnya wong paling dicintai pangeran. Jadi dia cuma semacam. Ini kancane wong paling disenangi Allah. Jadi kancane Muhammad Rasulullah. Iya. Gak dihitung sama. Kenapa bisa diteror? Juga neror. Bebas ya. Kenapa? Ya anak surat Al-Baqarah itu bila koyok ngono koyok apa sing apal 30 nopo. Wah mulai jurus baru antal. Malah niku kula niku PD pol, kalau mati itu PD pol, tidak PD itu. Karena malaikat itu di surat Al-Baqarah, kalau dia pirang surat. Takuran itu ya Pak, 114 ya. Pinten? 114, Al-Baqarah kalau susuk, wah dia susuk. Aku tahu. Kalau orang ngapal Quran ini, dari ini itu nyapati orang sekolah. Itu sebenarnya orang ngapal nggak paham. Kalau apal paham berarti bro. Karena ngepeng no. Yang jelas rata gak nerugi. Kulo itu seneng aja cara rugi disiksa seneng aja. Dia mau ben ngalami debat no. Dari malaikat masalah wong iki nakal kudu tak siksa. Tapi dari surat masalah aku ning jero nak nyesol iku ya kena aku. Debat. Akhirnya mau kesepakatan juga saya ingin newe. Aku ngomong siksa yo utusane pangeran. Kowe nyapaati ku yo pancen kowe kalam. Saiki matur apa? Pangeran. Ternyata bareng matur dene mutung wae. Timbang kula boten gadah hak syafaat ya Allah kula berhenti jadi kalam niku. Gunane napa kula dadi kalam kan akeh iso nyapaati. Akhire pangeran dawuh yo wis syafaati. Nganti dituntun untuk iku teng riwayat ape mlebu neraka ya ape ana malaikat sing diadang meneng nganti dikawal teng Siratal Mustaqim. Jadi berkali-kali diadang kan habitatnya neraka. Surat Al-Baqarah dia capek juga. Ya nanti itu kan iso capek kan nak 114 surat kan iso gentenan. Jadi nanti kawal kita wae kuat mau nanti kawal gitu. 114. Wah, naik apal Quran. Nah, ora ya seneng sing apal Quran. Nah, iso seneng ya pokoke gede.
Nara iso kabeh apa to gedeng liyane kena gedeng wong apik Bang. Gedeng wong liya yo kena. Kulo sering ngandani tiyang ngelele, yo gedeng tangga iku wajib. Jenenge wong ra cocok ku akeh gawan tangga. Gedeng liyane sing ra ngalim ta sing ra bener yo akeh. Pokoke penting cuma gedenge tersalurkan ana ngandani. Aku aja salah sasaran, gedeng kok gedeng wong to. Lha iku gedeng salah napa? Nah, wong mesti diwatak gedeng drengki katut mesti, tapi kok yo aja nek wong hafal Quran, wong saleh gedeng liyane ayo. Kena duwe kowe di pelampian. Wonten gede yo pokoke latih lah. Kok kono sing gede iki pokoke cuma apik latih iki latih. Apa gede wong apik untunge opo? Wa ana a'lamu sumasara amrukum indal ilayya al-yawma. Wa ana ing sur a'lamu ngerti sapa ingsun. Fataya kulo mongko bakal ngucap apa-apa ilmu wong sing ngucap. Kana yastadu alaina wal amru ila ghairihi. Fa kaifa bihi idza sara ilaihi. Kana ana sapa Sidina Umar yastadu kasar sapa Sidina Umar alaina ing atas iki. Wal amru utawi urusan utawi khilafah iku ila ghairi maring saliyane Umar. Maksudnya Umar kasare ngono. Zaman urung jabat dadi khalifah. Kaya apa nak dadi khalifah. Pakai pamongko hale kaya apa biklan Umar dan soro nalikane dadi sapa Umar ilahi ila man nabil amru maksudnya dadi khalifah. Dari Sidina Umar tapi jatuh. Aku ya ora nak kowe ngrasani aku. Zaman ro khalifah kerase ngono. Apa meneh dadi presiden. Masa mau gak krungu, aku krungu dari situ Muhammad. Wa alamulan ngerti sira kabeh anakum sak temene sira kabeh latas aluna ora takut sira kabeh anisan ing sunah dan ing suci. Kot arep tumuni kang teman-teman ngerti sira kabeh ning ingsun wajar rep tumuni lalu jajal sira kabeh ning ingsun. Wa arep tunan ngerti sira kabeh min sunnati nabi hukum sangi sunah nabi sira kabeh mak perkara arep tukang ngerti sapa ingsun. Wa ma asbah. Lan ora-ora itu an sapa ingsun atiman kale wong sing cedhek. Ala seene ngatasé perkara aku kang ana sapa ingsun ahab bae kuwi kadene ana salah ento tak ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu sanging mak illa waqad sa'altuhu kecuali teman-teman takok sapa ingsun duwe ing Rasulullah. Malamu mongko ngerti sira kabeh ana sidati sak temene kasar ingsun. Alati rupane sidati kuntung kang ana sira kabeh tarauna iku ningali sira kabeh. Kodis tadla itu sudah ditambah-tambah apa sidati at-afan kelantikel-tikel. Ida soro nalikane dadi apa al-amru khilafah ilaya maring ingsun ala zalime ngatasi wong sing zalim wal mu'tadil lan sing liwati batas. Kowe kudu saiki ro, zaman ana nabi aku kasar, zaman ana Abu Bakar aku yo wani kasar, padahal aku urung presiden. Saiki aku dadi presiden, tak jamin kasarku akan tambah bersifat-lipat. Tapi masalahnya korbannya mesti wong dolim, wong sing liwati jadi kira apa khawatir. Kira apa khawatir, korbannya mesti tepat sasaran. Tapi tetap kasar dari Umar. Mau aku juga para nabi, baru kayak kasar, para Abu Bakar, baru kayak kasar. Maka kasar ini akan saya bawa nanti mati. Menurut kasar itu jadi takorup ilau. Asal tepat nomor sasaran. Odo halus arah tepat sasaran. Wong tukang selingkuh, wong halus kabeh. Iya. Ayo, saiki wong lanang tukang selingkuh, wong kasar ta wong halus. Wong halus kali glenek lah tukang bodoni wong tukang halus ta wong kasar. Itu malah dadi wong alim to, ben roh penyakite wong halus. Ayo wong tukang bodoni wong halus wong kasar. Tukang selingkuh halus apa kasar? Sing babunan akeh wong halus apa wong kasar. Wong kasar kan gak menarik kan wong wedok. Akhirnya potensi selingkuhnya juga wong kasar ra menarik cara dadi multilateral sing tukang bodoh ni. Mergo wong ora penampilannya gak Mulane penting ngaji wong alim sing sampean elek. Kowe ora oleh sepihak ngelem wong alus. Wong alus potensi bodoh yo tinggi. Ayo wong kebodohan wong alus ta wong kasar. Lan kula ngiyai kasar ngeten iki nganti mati, kang kemelek nganti mati. Aku tak omong Gus. Mosok nabi kan akhlake apik ya tapi ra koyo kowe ya. Mergo kula pun pilihan, Sayyidina Umar menangi Rasulullah, ternyata ngambil sikap yang berbeda. Tapi justru itu nopang kebesarannya Rasul. Itu dia kata halus sing ora tepat nih yo. Yang tukang rayu wong wedok ora halus. Tukang bodoni sing jadiono berlipat-lipat wong napa? Tapi kelakuannya juga apa? Atau kasar terang-terangan, walau sebuli waduh, duit tok ini.
Yang jenengan pikir kalau ramah soal kita percaya swarga tapi kok percaya duwe aneh. Dari swarga itu larang kan wong sing gak wae. Nek gak bayari larang gak gelem. Aku repot. Dari profesional dan profesional ikhlas ya ora usah butuh duit biasa wae. Tapi sekolah nanti nanti ditanya teman saya, Pak, jenengan kan biasa punya gaji tetap di Jogja. Lalu kalau boyong di rumah itu gimana cara mengatur ekonomi? Gaji saya setelah saya di rumah itu malah tinggi. Kenapa? Kan gajinya swarga. Nah ini kan dua. Karena saya iman, nak mulang ikhlas gajinya apa? Tapi sampai nak sudah kau pulau sampai kiai itu ikhlas gajinya swarga. Mungkin syaratnya kan ikhlas tahun ini. Ikhlas itu caranya gampang. Jadi aku tahu kita sendiri. Duit itu rawai sampeyan, ilmu ya rawai sampeyan. Uju minallah wa ilau. Selagi kau ngerasa itu duit, tetap kadang mudah-mudah. Jadi awal rawai ikhlas mesti mereka tahu kita salah. Ilmu pas pulau pinter, ilmu dia pengeran. Aku ambil udah berarti nggak soal ilmu. Tapi aku ngerasa ilmu dia pengeran, terus pengeran dimutus. Bukan itu kalau laku hak ulang. Yang aku ilmuku, neng wilayahku, neng negaraku, neng otoritasku. Apa kira ikhlas iya, beramal duit. Akhirnya ini, dia gusti. Nah contoh orang prospek, contoh orang prospek. Tapi tetap pamit, apa? Tapi nak aku merasa ilmu itu, tetap kadang-kadang udah tunda. Sama sudah tahu nak ngambil duit itu duit, tetap kadang-kadang udah. Nah, misalnya kepeksa, ini kita wari caranya ikhlas. Misalnya kepeksa ngambil duit itu duit. Ini Dawi Imam Ghazali, kalau buatan gawe-gawe. Nganggep itu sudah tahu kagak wam dewi. Kayak Dawi Pangeran, man amila sholihan, salimah. Saya ini misalnya Rukin di duit 5 juta, dikek aku. Untuk ganjaran Rukin 60. Kan Rukin kan? Berarti Rukin ngekei 5 juta, ngekei pulau, ngekei awake dewi. Ngekei awake. Paham ya tak latih sama entah. Nak kue raiko ikhlas nanan, sing menisan egois. Ya, sing menisan apa? Egois. Egois misalnya ngekei kiai 2 juta. Anggap aja kayak tuku awam dewi tonton rokok. Berarti kan gak eman karena beli diri kan. Itu nama man amila sholihan falilah. Kowe ngamal soleh sing untung ya awam. Tapi nak kowe di perasaan untung nang sing mbok kei. Engko rasa kei dhuwit ora iso blonjo kiai. Engko rasa kei dhuwit kiai itu ora iso. Ya mesti kowe iso udah kan. Tapi nak kowe tuku untuk diri sendiri kowe numpak pesawat. Kehilangan duit 2 juta tapi kowe ora rasane numpak pesawat kan kira iso udah. Pramugari, aku ora numpak pesawat kira mangan kan ra iso. Mergo kowe ngrasakno numpak. Lah anggap ae ngene iki. Itu solusi Imam Ghazali. Jadi jika Anda masih merasa uang itu milik kamu, ilmu itu milik kamu, lakukan sedekah dengan niat itu beli diri kamu dari neraka. Lalu ketika Nabi belilah dirimu dari neraka meskipun diril pisatin. Senajan to mau nganggo tampil wedhus. Wong Arab lucu, saking biasane lomo. Sikil wedhus iso cara dhewe akeh. Dari Nabi ketika kok senajan. Senajan cara Jawa yo cakar nih. Asli ku lucu. Mulai senajan tapi cek kirtana saat lho. Cara Jawa cek mayor. Paham ya, di pulau Suwon ikhlas itu nate. Carane nglate ikhlas niku tau titip ben. Juga diwae pangeran, ilmu diwae napa? Pangeran. Sing mbok ulang yo kawulane pangeran. Misalnya kasus rukene senajan to kriting ora takoki pangeran. Hak cara kowe rukene kawulane sapa? Nggih kawulane jenengan. Jadi bergantung be aku. Nak ngono yo wong terguru mak metu piye wae kawulaku. Kowe kawulaku tak kei ilmu. Mulang kawulaku sing ora duwe ilmu. Ya sudah enggak ada masalah. Kan dikitopi pengiran kan wong tak tegir kowe ngalim bahaya kudu hormat. Tapi hormate ora duwe ngono ae biasa wae. Ya wis ngono ae kan enggak selesai kan? Enggak ada napa Mas. Engko swargane ya padha. Lalu swarga ora padha wong ngalim swarga kelas A. Engko terus ana pengumuman meneh sing seneng wong ngalim mau wong ngalim waduh. Ketemu meneh. Wah, loro-loro. Wah, dadi wong alim ku loro. Mergo sampeyan pengumumane almarhum aman. Mas kula dhewe wong alim nek swarga bis, malah dhewean mergo sing alim kan jarang kok. Jebule pengumuman kedua sing seneng wong alim awor. Lan jadi kurang pengiran ngoten. Paulai kama alladzina an'ama Allahu alaihim
Minan nabi dapat siddiqi dapat syuhada ibadah wa hasuna ulaika rafiqa. Tapi dari kalau fadlu minau, oh iku mau fadle Allah. Perkara ngalim kok awor wong. Iku fadle Allah. Men pengumuman ping pindho. Sapa sing alim apal Quran, apal hadis, uripe waras ngene. Mesti swarga fix. Tadi kok ana pengumuman sing seneng wong alim, awor wis ketemu neh. Tapi mestine ya padha ya, dhisik tak dalem tetep ae tak dalem. Dhisik anak buah tetep napa? Bojone ya padha. Wah, anak setingkat ya rugi tenan. Wah, loro. Pokoke dadi wong alim ku loro. Tetep awor. Boleh tetep awor. Mari ana pengumuman kedua ya cumare. Ora iso mbantah keputusane pangeran. Almarhum aman apa? Abayu dewe nabi niku masyhur niku. Nabi pangeran paulaika ma'alladina nama wa alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i wa sholihin wa hasuna ulaika nawa. Salam lan ngerti sira kabeh. Illa saral amru ilayya ala zalim wal mu'tadi wal akhdhu lil muslimin. Lan ngalap lil muslimin ke wong Islam dido iki krana demi wong Islam sing lemah, aku ngalap ning kuwatihin saking wong sing kuat-kuate wong Islam. Wa inni lan satemene ingsun badha siddati sause kerat ingsun. Tilka yo mengkono-mengkono kekerasan. Iku wadi wong sing ngletakno kod di ing titik ingsun bil ardi ing dalam bumi li ajlil afafi krana wiji ingsun. Wal kafilan nyegah mingkum sang sira kabeh. Terus wasali lan nyegah kanggo wong sing ngrati masalah. Wasali wal muslim. Wataslim lan saking lan nyerahno ning urusan ning pengiran. Jadi Sayyidina Umar nak gawe keputusan tegas, tapi kok sekali kondur ning kamar niku sujud ning pengiran. Saking sopane Sayyidina Umar. Wah ini lan satem ningsun la abaya ora tau ngemoi sapa ingsun. Ingka lamun ana iku bene antarané ingsun wa bena hadin mingkum apa seunapa perkara min ahkamikum saking pira-pira hukum-hukum sira kabeh. An amsia yen to lumayan ingsun ma'abu sertane ahadin mingkum ilaman maring wong ahbab ingkang seneng sira kabeh mingkum saking sira kabeh. Fal yang dur fi ma baini wa bainahu ahadin mingkum fattaqwa. Fal yang dur mongko ningali sapa wong iman dalam perkara bene antarané ingsun wa bena antarané wong mingkum saking sira kabeh. Fattaquwa ibadah. Fattaqu mongko sira kabeh Allah ing Allah ibadah wa ing pira-pira kaulan Allah. Wa inu nilan nyulunga sira kabeh ning ingsun alam puji kumengatasi awak dhewe sira kabeh. Nyata di kula tak cerita spiritual kedap ini rumono tenan kula takoro ilallah. Kula bersumpah nak niki termasuk takoro kula ilallah dan ilmu ini harus sampean pakai sampai ketemu pengen. Kula baleni malih. Ilmu ini sampean pakai sampai ketemu pengen. Saya punya guru, punya orang tua. Punya sanad sampai Rasulullah. Niku ngeten. Tidak ada orang soleh kecuali terbersit di hatinya satu niat untuk melakukan kesalehan yang kebetulan itu tidak kapasitasnya. Kalau kali ini malah tidak ada orang soleh yang tidak punya niat kesalehan yang kebetulan kesalehan yang lain itu tidak pada kapasitas. Misalnya kalau contoh sing kula rohi sing wonten sanate. Abu Bakar itu alus. Ning dinggon wong alus iku wong dolim ku ngamak. Maling yo wani, wong dolim yo wani, wong sing wis wayahe elek yo wani. Mergo ngadepi wong saleh sing alus. Sehingga ketika Abu Bakar kabundut, itu semua sahabat dikumpulkan, sahabat sing akabir sahabat. Lucunya wasiat Abu Bakar satu. Beri saya hak untuk khilafah ini tak delegasikan. Kepada siapa Abu Bakar? Orang ngiranya itu Tolha atau setidaknya Utsman karena wataknya mirip Abu Bakar. Ternyata di luar dugaan Abu Bakar nyebut Umar. Kenapa? Waget kabeh. Bareng kaget terus sahabat muni ngene. Ya Abu Bakrnya khalifah Rasulullah. Umar iku urung dadi khalifah wae mletene ngono, anggere wong ditaduli ditutuki. Kaya apa nak dadi khalifah. Lalu Anda tanggung jawab dengan nak ketemu pangeran iku piye? Mergo masrano umat ning wong kan. Niku Abu Bakar berbaring, posisi berbaring. Akhirnya Abu Bakar dawuh, "Ajlisuni, saya aku lungguhno." Bareng dilungguhno, nggih dilungguhno badhe berebah ning dilungguhno dikai bantal duka Abu Bakar.
Aku khawifuni billah. Kowe ngancam aku mbek pangeran. Mergo dari sahabat tanggung jawab jenengan pe mati ketemu pangeran piye? Ngangkat khalifah kok wong budrek marang-marang. Wah tenan iki tenang. Abu Bakar akhirnya lugu. Aku khawifuni billah. Mosok aku mau betul-betul iki napa? Terus dari Abu Bakar, tidak ada pemimpin yang paling maslahat untuk umat ini kecuali Umar. Karena aku tahu Umar itu sangat mencintai umat ini. Dan ini kalau nanti didahului, kalau masih ingat ketika rapat di madrasah tahun-tahun berapa nih, sekitar tahun 2009 atau tepat. Rapat madrasah di Sarang itu semua mas saya ada, termasuk saya. Itu banyak mas saya yang cerita, termasuk guru kula bangun cerita yang zaman Bapak Sugeng cerita. Wong soleh itu tahu ngeluh, mergo ana kesalian sing ra iso dilakoni. Mulane akeh anak wong alim-alim dadi wong sugih. Perkarane wong alim lah ya tau nek ana masjid dibangun ngenas, jangan ngaku ngalim kok ora duwe. Duwe, kadang dituruti pangeran di anak napa? Kadang ana kebijakan negara sing melenceng, akhirnya kadang wong alim ngeluh. Umpama aku sing presiden ngono iso nata negara, dukung aku mau wong alim yo ngene-ngene tok. Lha iku tenang. Kados bahasemu alim-alim media, ketua MU. Dua anak era Wasit pun menteri, era butuh menemu presiden. Bapak kula niku juga tapi tidak ada anak nanti wakil bupati. Bangun gitu gak ada anak di DPR. Merkono kebenaran yang mungkin kita pasti tidak bisa melakukan. Misalnya gawe gampang enten, tak lomah-lomane kiai itu bapak paling Pak RT. Karena SBY sebagai keputusan sa Indonesia. Misalnya PLT, ya duit negara, tapi misalnya pentingnya presiden kan sekali di kebijakan, tak lomah-lomane kiai dia masjid loro, Pak Harto masjid Pancasila. Sa Indonesia. Buat ini cerita, makanya rasa khusus, ini cerita. Pasti kita sebagai wong soleh tahu ngenes. Ada kesalahan yang tidak bisa kita lakukan, mergora kapasitas kita. Lainnya anak wong juhud juga. Barang juga anak itu tanggane salah paham gitu. Bapak juhud kok anaknya kedua. Gak roh ngenes sih bapaknya zaman juhud paham. Bapaknya zaman juhud sering ngenes mergora itu atau enggak. Akhirnya dituruti pengiran di anak. Tenang juga. Di rumah ana tenang. Tapi padha kok nek anake sugih nek ngenes. Mergo iso maca kitab. Lah donga meneh. Kok sugih kok ora iso. Lah kok terputune ngalim meneh. Putune dadi wong alim getun terus mergo ora duwe sugih meneh. Akhire sikuluse ngalim sugih, ngalim larang ngalim. Kira-kira ngono gambarane wong to. Iku asal dalam bingkai kesalian tetep apik. Wong alim yo apik, wong sugih lomo. Yo apik, pejabat soleh yo napa? Ini penting kalau aturakan. Ya bukti gampang ini kok. Abu Bakar itu wongnya soleh alus. Tapi dia sadar ada kebaikan yang wong alus itu gak pas. Misalnya ngadepi kemungkaran. Makanya dia sadar harus Umar, no? Harus apa? Makanya dia wasiatnya kengken Umar. Itu kan wong kan keliru kabeh juga. Ya mestinya nak wong alus wasiatnya yang wong. Tapi malah wasiatnya nih Umar. Abu Bakar tahu ada kebenaran yang gak mungkin dia lakukan. Yang mungkin lakukan di situ. Lengge Abu Bakar Islamnya be Umar di Abu Bakar, tapi Abu Jahal terdigatan, Abu Lahab terdigatan. Barang sing Islam Umar, suaranya Abu Lahab, agar macam-macam tapi tak paten. Akhirnya orang Islam terang-terangan, sing wong kafir sing sulit. Gak mungkin kebaikan ini diwakili wong alus-alus. Mengenai kurang alus itu betul. Terus ana gunane paham. Mulane kula terus bener tangga kula nggih tangga temperamental. Wah, bertukaran juga bener. Suatu saat itu tak takoki. Kon yang mrikon wong tuwa napa kan ambek wong alim hormat. Tak takoki. Alasane mopo bertukaran uga bener terus iki. Jape enak, lan kene Gus. Wong sugih dihormati mergo dunyane. Kok jenengan wong wedi mergo ngalim. Aku ra ngene ra wedi. Mate semua. Ternyata itu ya trik. Alasannya masuk akal. Lah sing terjuga. Godene mau melarang. Ya aku pengen ngandani ora iso terus. Tetapi tak bisi, aku sudah tidak ada bahasa. Boten.
Tapi aja omong, tapi nek umumno tiyang terus wong ora wedi. Iya, tapi tetep aja dicoba, kok mari perkara. Angger nek wong sugih dihormati mergo dunyane, nek kok jenengan mergo ngalimi lara kados kula. Ya kereng ini iku. Ya masuk akal. Ya misalnya Nabi kan punya karisma kenabian. Tentu Nabi itu wibawa meskipun tidak keren karena punya karisma kenabian. Nah Umar, karisma preman jangan tahu preman deh. Ya wes sate preman. Dan yang perlu dicatat Nabi tertarik Umar pas preman loh, pas itikaf. Nabi tertarik ngerut Umar pas preman, bukan pas apa. Nabi ra butuh itikaf konteks itu ra butuh itikaf. Butuh ngomong apa? Preman. Mana saat ini kuat, kiai di pengawal roda preman, yono sunai paham. Kamu terus yono sejarah. Wali Songo Wijoyo Jokono Kalijogo. Mereka mantan kamu preman. Mengenali Sunan Bonang perkara begal kamu. Kalijogo pas begal itu Sunan Bonang. Preman pertama jadi wali langsung anggota paham. Perkara ini penting. Perkara ini apa? Tapi ini buatan bela preman, buatan ini cerita. Orang kata simpul no, senang ada orang alim nyimpul no. Ilmu rasa simpul no, pokoknya sejarah ini no. Ise rasa apa? Sementara kita evaluasi, sidik-sidik sunni sunnah Rasul gampang. Zaman Abu Bakar sing kancane Rasulullah mawon, teori sunnah itu tambal sulam, ora seperti. Ini karepe sunnah itu persis. Nah persis malah tafsirul hasil loh. Cara wong tuwa nguyai tego. Paham justru silang ku penting. Dari Umar, aku wis ngerti nabi ku alus api. Anak kabeh apian wong dolim mencak men. Wong dolim mama. Mulane aku ngambil sikap keras. Dan saya tahu Rasulullah sen wa anni radin. Rasulullah sen. Itu kan nunjukno berarti muni sunah Rasul itu kan butuh istihad. Dan ketika beda ternyata Rasulullah seneng wong musuhi Nabi pirang-pirang di pengawal kaya Umar perang tanding itu seneng yang mati nggak cocok karena Nabi tak penggali dasi mikir mengapa untuk mengakhiri Umar meriang kenapa? Wah tetap meriang. Oh misalnya pendere kaji Nabi kok gue buat derek-derek gue ngapun tendeng gue buat apa? Wah kacau gak. Nah, ini penting, jadi wonten kitab e kula boten gawe-gawe. Fal yang turki ma baini wa baina wa hasim nikum fataku wa ibadah wa. Wa ini ala anfusikum bikafiani. Kowe saiki kowe ro alasan aku kerang, aku keras kowe saiki wedi yo ibadah wa, aja geman ngrasani aku. Ternyata itu kepentingan ben ora dirasani. Jadi bar jelasno alasan kerase fataku wa ibadah wa ini ala anfusikum bikafiani. Kowe selerene oleh ngrasani aku nak wong kerang, mergo kerang ku ana alasan. Wa inuni lan nuru sira kabeh ning ala nabi ngatasi awak dhewe iki silam iklan perintah bil ma'ruf iklan barang mungkar wa nahi lan nyegah anil mungkari saking bil ma'rufi iklan barang apik wa nahi lan nyegah anil mungkari saking barang mungkar. Wa ikdori lan oleh kami sun nasihat ing nasihat firman dalam perkara. Walani kang wasana ning sun sapa Allah wa min amrikum sayyidun sira